Si cacing gata iki panen ga? Bismillahirrahmanirrahim. Masanya budal. Budal. Iki lho kate sing ora ditandur urip ning kene. Nek ditandur mudhar. Piye karepe ngono ki yon? Yalah. Halo Lara, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Banung tadi wong edan iki ngomel-ngomel dhewe. Lah kepiye kates iki prosaku iki ora nandur ya trek-trek dhewe nang kono iki tak tandur. Amat-amat ngono lho. Majedi titen sembuh karep-karepe. Banung iki critane iki karep masak lur, tapi ini masak sak teranyak anake kanggo aku dhewe. Mergane kabeh wis do masak. Wingi masakane yo isik ana sambel goreng tahu wingi kae. Saiki kepengen aku ngurap-ngurap, dadi ngurap gudang ngono kae lur. Tak gudang ngono kae mentan. Sembarang sak karepmu sak sirku iki engko mbono godhong katus ana kenike ana godhong kencur barang kae lho. Campur-campur ngono kae lur. Iki ki men rendang gek kembang ngono lho, dadi dipethak-pethi ingin iki kok. Iki masih kembang iki. Tapi nek kembang iki penak, engko bibite kena ditelacar kene. Tapi saiki ojo sik, tak pundes dhisik. Meneh ae. Kamu berkembang sebelum waktunya. Duh, ngene lah lho tong lho, nek tandur-tanduran dhewe iku lho. Arep gudang sak ayah-ayah wis penak karek merambat nang mburi. Heeh. Ya ngene iki sing tak karepke lah, tak ketur. Tur sampean lur. Tumonku, timunku wis suwo, ireng kembang. Duh, kain, no, ini sarung tak sudono. Si, kita ngunduh ini disi, kok tak sudono lur. Ini dibacengin apa ya? Ini kan kata selanang lho. Wih, nyukuk sak mene wae. Sak papa, mene mana dijukuk sak mene. Kok sedang ngembang mene, apa mau pos mene? Nah, terong kudulan lur, ting gerandol wisan. Kita wae ngunduh ya lur, kemana dikapakno ya, dipecel aja ya enggak? Oh, ditukono iwak disambel no terong mene enggak? Enak kuih. Nah iki lur timunku wis kembang kabeh lho. Sak mene nek wis kembang lur, iki gurung merambat munggah mrene-mrene rono wis salah. Cepet ya timun ya, Bu. Cepet nek timun iki aku ben ngono gubul iso enggak dilu kan wis go glangsing nang sawah. Tak doli wong wake wae. Iki yo ngono lho, iki gambas lur iki. Nek gambas iki gek mulai mentul-mentul ngene kembange lho, pucuk-pucuke iki. Nek gurung nyeprok ngene lho lur. Gelis yo sesuk panen timun lur, ayo diterancam yo. Nah lur, bandung iki katene panen pupuse kencur. Iki engko arep digudang lur, enak. Dirajang mentan wae. Iki sing pupus-pupus ngene iki, Mas. Enak ya, Bu? Enak yo. Kok lho. Nah, kaya ngene-ngene iki lur, pupuse iki lur dicukoki. Iki engko digek mentan wae. Cek sewedhep lho. Pupuse nom-nom ngene iki enak iki lur. Nah lor, iki wis oleh kabeh wis jangkep. Ono godhong kates, godhong so, godhong kencur. Ambek kenikir, ono cambah juga ngene bam iki mau. Wis ngene iki wae lor dienggo sak teranyakan ae kok wis ya Mas ya. Wis nang ngene ae nang tak godhokne banyu dienggo godhok godhong kates karo sembarang gedhing ae iki. Ya lor ya. Nah, iki dongsone dipetili lur. Kok diguwodhok babar pisang ngono wae lur iso rasa suwe-suwe kok. Kan kangel-kangelan. Nom iki. Iya, nom-nom sing ngarepan iki lho, Mas. Sing so ndeprok. So ndeprok. Nah, sing ngene lur. Wek kesine nek wis buntal-buntal dhewe kok ora kesuwen. Gak urung kok dikenyah yo alus lembut dhewe. Iki dong kata si lur. Samene wae wis cukup iki nom-nom kabeh kok. Duh, sak itik dadi rong itik. Nah, iki wis umup lur, saiki cambane dilebokke. Iki wis tak umbah lur, tak umbah wis kan kabeh. Wis bersih. Rasane suwe cambah sedelake. Eh,
Ya saiki godhong katese dijegurke, mbarek kenikire, wis ngono kuwi. Buarengno wae. Wong nom-nom kok ya. Nom-nom, heeh. Dadi cepet. Gua mblengke kene iki wae. Nah, dosane jegurke lur. Wis rampung mari iki melaku madang lur kaliren. Oh, iku gak jeburung pisan. Apa? Enggak iki mentahan sing situ iki. Oh. Iki nganone kencur, pupuse kencur iki mentahan ae lur ya. Kaya cek ana kriuk-kriuk ge enak ngono seger. Tak rasangane. Nah, iki digawe kulupan ngene iki ae. Apa lalapan kok kulupan? Enak yo. Lagi nyelu mandep. Pol, mandep iki jan. Krunyus-krunyus iki. Oh, ngene lho lur. Nang kok diurap dadi siji. Nang mangan nang ndi kono sing enak, lungo ndeprok iwak asin nganggo peyek remek. Mantap, mantap. Wis lur, sone wis mateng ki ayo dintas. Mari ngono goreng iwak asin. Mari ngono budal ndolek nggon. Kene wae wis cekak notos-notos. Nah, iki iwak asin lho. Iki jarine wong iwak asin jambal kethek. Lah mulai ya kandel-kandel. Wis embo aku manut wong e bakule. Cek kene iki wis goreng rampung. Nah, lur, wis mateng iki ayo dintas. Bismillahirrahmanirrahim. Wis gek ayo melok madang lur. Sik sambele tak uleki dhisik. Nah, bumbune urep-urep iki bandung gawe bawang putih, kencur, terasi mateng, lombok cilik, lombok gedhe, godhong jeruk. Wis ngene iki ae. Mergo iki ora tek tak gongso langsung ae, gak tek matengan. Nah, dulek lur. Duh, mencelat kabeh iki ngopo yo? Nah, wis ngene iki, Lur. Wong diuntal-untal dhewe wae kok wis rasa lembut-lembut. Ora ana wong ngarep iki. Wong wis diwak dhewe-dhewe. Ning aku lak gablek lambene iki kepengin seger. Segeran lho. Heeh. Nah, iki klepone iki mang bam sing menek, Lur. Iki mang kok iso menek ngono. Cung aku gelekno klepon 6 geni yo aku iki ngono. Terus kok dipenekno. Wis dupek mek tangan ngene, Lur. Wis mari weso lur lho, mari weso. Sebab kering. Enak mentah ini iki Mas, sedep men lho. Arep aku iki. Ora. Aja mangan ini. Enak lur, wis mantap. Campur-campur. Wis ngene wae lur, ayo mangan lur. Luwe rasane aku. Ngene iki rasane dimatengi lur bumbune wis ngene ae. Sik jajal enggak tak icipane enggak? Bismillahirrahmanirrahim. Ana budal. Budal. Nalar wis gak ayo melok aku mangan wis ngene wae ora usah kaken pola medhongkrong kaya wis sampe ngentekno remekane peyek. Wis remek-remek lur payek sing utuh-utuh wis ra ono. Bismillahirrahmanirrahim. Lur, wis enak ta lur. Iwak asin jambal kirik. Jambal bedes. Monggo. Enak. Enak. Mantap, Lur. Mungkin masakannya lagi ngangen nih. Kayak sedih lu ngono tok, terus kangen maneh. Kayak aku. Lho, enggak?
Pokoknya hangat-hangat lur. Iwak asin urap-urap ngene iki mantep pol pokoknya. Suwe depan anak pupuse kencur lur, anak. Sedepol. Asin banget ya yo asine. Mantap. Alhamdulillah. Nah, Lur, wis cukup sak meniki bae Lur ya, wis warek kuteni Lur, gentek nyerak penggawean diane. Arep resik-resik galu mendung. Ya wis kana bae Lur, tunggu dinunggu bae, tak dongano Lur kono di wenggone. Mugi-mugi setua ya kebandingan seger kewarasan atau pelayani para kerezekine. Amin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.